Juga terpikir buat rekan-rekan yang di meja VIP. Yo! Bosku kenal no dewe. Ngapusi. Iya, yang punya tenda. Oh, Mas tenda. Mas No. Oh, Mas No. Iya, siap. Sabtu bablaskan apa Mas? Bablaskan apa? Apalagi? Apalagi? Oke, sip. Apa Mas? Sidorondo, oke. Ya, baik. Baiklah. Sabda. Yo.
Sopan nuwun Pak Bos, kembali Mas. Cerah Foto Production. Oh. Seminggu tak tinggal lunga ora kerasan atiku nelongso saben dina sing tak rasa rena wengi katon ing netra atiku gelo yen sliramu citra ing janji abot tenan lelakonku jroning urip tanpa guna batinku saben dina melamun yen kelingan ati kok piloro Oke bro, oke what's up bro, yes alright let's go. Oke. Duh Gustiku nyuwun pangapura bebrayane bisa mulya panyuwunku rukun keluarga Lembah manah yo. Seminggu tak tinggal lunga ora kerasan atiku nelongso saben dina sing tak rasa rena wengi katon ing netra yen sliramu citra ing janji abot tenan lelakonku jroning urip tanpa guna saben dina ngelamun yen kelingan ati kok piloro Ae. Duh Gusti
anakku sing bagus dhewe besok pinter yen wis bisa nyambut gawe aku ngelpes ditunggoni guru vokalku Adek. Iya. Lepi pokoke. Kudu mlaku sak mes dibisi terus lho Dek, disekak aku mesti dino iki aku wajan mati sek aku. Kandhani kok. Ya. Iya, dipas-pasne ya, Mas. Nggih, monggo maju. Siap. Cep menengan yen anakku. Kalau Ojo pijet nangis wae. Anakku sing bagus dhewe. Besok pinter sekolah. gawe apa, Dek? Gawe banggane wong tuwa, Mas. Iya. Karo mlaku-mlakunya rono apa-apa diajeng. Kita saling dulu. Niki sampean ke hari ini menjadi ibu bos dari anak-anak. Amin. Aku gojekan kowe, Mas. Aja gandeng anak Ora buah ngono aku kan apa-apa, jadi alah. perkewet ta, Dek. Ora. Assalamualaikum Bunda, Ayahanda, Ya Enje, Wajan. Allah, ini si ganteng. Aduh. Luar biasa. Ini Dek. cita-citanya mau jadi apa? Pemain bola. Ya kayak Amin. kayak kakak Kapnya juga pemain bola, Dek. Bola bekel. Ini. Ayo, bisa gawe. Bisa gawe Mas Coy, engko tak kei koplo santai wae, aja ngajak geseh kawane. Ajan, engko tak kei sing nganggo joget ngene pokoke, oke? Oke, Bro. Ajan my friend ya. Kandhane boyfriend. Heeh. Aduh tenang. Oe.
mau merequest lagu dipersilahkan. Nggih. Kita kembali ke sana lagi enggak apa-apa ya, sayang? Aku bocah ini ya. Monggo, monggo. Kalau Allahumma sholli ala Muhammad iki mau ndongakne awake Iya, dhewe. Anda. Makasih, makasih, makasih. Ya. Pasnya ngono kuwi Mas. Gimana? Baik. Baik, baik, oke. Baik, good. Yes, alright.
Makasih Pak. Heeh, bar Iki iki 14 ke nyidam sari Ya ya, walaupun Mas. 5.000 aja didak-idak ngene iki dosa. Ndi? 5.000 didak-idak aja didak-idak. Kita nyanti ki mau. Nggih. Anu pipis. Catatan Yo. sakjroning Asik yo. catatan ukur saya aku kowe dadi karwa margaleri ning iya Umpama sliramu sekar melati aku bebangi sari umpama sliramu margi wong manis Oh. Rekan lagu ya. Sing ndang asmane sapa, Dek? Mas Herman Maulana. Herman Maulana Perkusen Indonesia. Oke, tak sawer rokok sebatang. Wah. Asik. Sing penting ikhlas kok ya. Nyongko Oke. sana mek. Nak kowe ku meri ngono, tapi anu nak Lah aku ya nak sana watu kok aja digekne anu. status. Ya. Apik tenan lho. Widi, sorry ya aku bendino karo kowe. Wingi tak kek 76 to. Widi rokoke padut. Watuk. Nalikane Oh iya endinge ngono. Oke. Yo. Mbak Aiwin Ayo.
kita ganti tadi namanya Mbak Aiwin. Iya. Yang rumahnya tempat ganti tadi ya Mbak ya. Makasih nih rumahnya diacak-acak. Salah namanya Mas. Mbak Win siapa? Mbak Aiwin kan? Mbak Iwin. Ya ya. Tuh enggak katanya Mas. Yes. Janjane kowe neng ngendi? Lah kok gelagatmu sajak ngobriyani. Atiku sujono kowe lunga karo wong wadon liya. Yo. Sampai bawah, sampai bawah. Dina minggu sing tak tunggu kalah kowe ngajak Mas ning taman mangun nganti ling serange Wae. Tak we arah balesi ayen tak telepon malah pomateni mangkel aku mangkel yen kapatok irungmu mesti tak siwel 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 Ibu, lagune napa malih? Dibablas ke apa Ibu? Taman Serong. Ya, ayo angkatnya dulu saya. Janjane kowe neng ngendi? Lah kok gelagatmu